Mangan dhisik lur. Mangan karo lalape jempol. Tuh. Sayure tumis apa iki? Tumis kangkung. Terus lawuhe teri goreng di. Kuit. Mangane ini aki-aki iki ngene iki. Yo. Karo sambel. Tumis. Ki sambele langsung ning layahe. Karo jengkol. Ini mangane bekas iki lho. Tak besek mangane. Heeh. Ini aki-aki iki ngene iki. Mangane iki tak enake. Jarine atas Nggak tahu enak-enak mah. Mangane karo sambel. nah, gue wong loro. Anake nggak enak kos. Putune ada moro. Lalapan itu seneng aku ya. Untuk sama mama. Lalapan enak. Aku nggak terlalu lembut. Orang nikmat sih mangan dia. Banyak rawuh. Biasanya harus jengkol ki nikmat man. Itu malah kan nikmat karo jengkol. Iya terus. Wong tani kok mangane karo jengkol sambel. Untung jengkol enom. Jengkol dikei iki. Kena iki nggak tuku. Orang kampung sih. Rekoso ora diuntuk. Jadi nganggo kamera ngarep, lho. Dadi mangane ora pas.